Apa ora tenang? Jane iki. Aing selak ora betah nggonku kepengin ngempet tresno kelawan karo aku. Iso ruwet ngene iki. Alah, kah. Mah. Lampemu ngono kok ya. Ha timbangane kuwi ya karan karo aku kok ya. Yen iki ya Sundarawati. Aku wae nggone rebutannya, nggo rebutannya, nyang. Iki dong apa dong apa lungguh. Biayaan kok ya. Karo mangsa kula nek cahayu aja biayaan. Arepe nyapa, arepe do nyapa. Giler. Kowe ge malah saya yayaan koyo. Jane ngene iki aku isine, Nduk. Hanya apa kok isin? Mak-e arek-arek nyusul. Oh, kaya aman mak-e arek-arek nyusul. Alek gelem Nduk Alfia penak panjenengan to. Kok bisa penak aku? Ayo iya. Sesok maca ngene. Sik iki malah saya ning kono kuwi. Kene. Pak. No, Pak. Mau tak sepel cangkemmu lho, Pak. Dok. Kowe mengandung virus corona wi aja cedek-cedek. Hei, kacu corona piye? Congornya. Congorna. Piye? Aku kono nyu. Hei, sing ruwet karepe dhewe iki lungo. Oh, iso malah ruwete. Aku ndak kuat. Kok ati lho mbok konone aku gak. Jenengan nunggu gilir, monggo. Hei. Apa wae yo. Nanti mau wangi. Wangi nanti. Alfi. Aku ini kok maju ini. Bocah kok ayu neng goyang ini. Aku gak kuat. Komi api. Uang lek putih orang kaya Mbak Alfi. Uang lek putih orang kaya Mbak Alfi. Yang pemanin uang putih ini lagi kulitnya putih. Mik muindi itu jenis. Nyong malah suwampuk kowe nggo. Niki. Uang lek putih deloken to, Pak Alfi. Umpama paribasane ngombe teh ngono kae. Teh diombe kler-kler ning gulu ketok teh. Ketok teh. Umpama ngombe kopi ya ngono, kopi. Umpama kopi diombe kler-kler ketok kopine. Umpama ngombe susu, ketok susu. Ora ketok ditutupi kok goblok kowe. Apike delok pengen ketok ya incengen. Dia jeng Sundarawati manuta wae. Kowe dadi apa? Sampun, mengke ndak girap-girap. Kowe dadi apa? Iki calon bojoku. Aceh kok gandrong malah bingung arepe ngomong apa. Congorna kene, congorna. Iki mare dadi virus congorna. Sundarawati aku tresno karo kowe. Aku gak iki. Kowe iki menengo. Piye? Kacang iki balana. Diajeng karo aku wong ayu. Dawo. Loh. Sik. Kowe iki dadi apa? Biasa ae lah. Kowe iki ngopo? Cek. Ah, sing iki kok gak penak. Ora penak nganggo miku, Dek. Sik nak emoh mikmu ambune apak. Lah, kowe kurang telaten. Jalannya mas, era
lagune Mas Bengok penak. Eh, ya dijual iku ya mic-e blang telono. Lambem. Ye, Mbak Alfi. Jawa. Gendok. Gogrok lek aku sing gak. Apa maning kowe ya, Jan? Gendok. Suarane kurang banter. Kerih lho, Bu? Kowe dak jajal kowe piye? Gendok. Dawuh. Eh, kowe iki wedo apa banci? Susu suaramu kok wong manol. Dawuh. Piye? Sak umpamane penjenengan tak goleke bojo sing kaya ngene no piye? Aku moh. Lah, moh apane? Nek mari dicantelni, mari dicantelni. Eh. Tegese iki moh nolak ngono. Alah, lek penjenengan duwene bojo kok nduk Alfi omahmu mesti amoh. Kok iso? Lah omahmu gedhek. Angger malam malam pertama, malam kedua, malam ketiga mesti kabeh do nginceng. Gak. Umpamane kelakon aku ndek bojo iki ora tak apa-apake. Lah kok apa? Ada itu pes gantung ning lawang tak sawang. Lah arep di sawang piye lho wong jenengane tadi ngono. Pitok keyakinan e. Kok pitok keyakinan piye? Jenengan yakin gelem nek yakin gak. Kowe iki saya nglamak karo asu kowe iki. Pitok keyakinan. Artis iki koyo Mbak, sapa iki? Alfi, Alfi Anata. Artis kok monyong, artis aduse ning dalam gembleng. Sik kan Mas, tak tekonane Dok Alfi. Dawo. Saumpamane kowe duweni bojo kaya ngono ki gelem ora? Emo. Lah nyapa? Kok emo? Hah? Kok emo? Lah nyapa? Lah terus cedake ora kuat. Eh. Mas. Eh, arti rek sekmu cilik, Mas. Hei. Lah iya. Tak aku gedhi, Dek. Eh? Tak aku gedhi. Sak. Piye? Aku lah kok iso mau piye lah? Aku gak iso ngomong wong aku dingenane roh. Aja diomong karo isin. Kowe iki kok ya malah dituduhke. Dok Alfi. Dawuh. Ha ngi mbangono katresnanku aku kepengin krungu suaramu lek nyanyi. Nggih, Rama. Lah kok Rama? Wis piye iki? Kan bapakku ta. Eh, goblok. Eh, kakek bojomu. Emang wong artis reson nyanyi Mandarin. Heh. Nek nak artis iki lagune Mandarin. Contone kaya ngopi Mandarin sih. Ya kaya biksu-biksu no. Piye ndang? Wong Cina. Hey. Napa? Sing jajal-jajal tak pengen ngerungu. Sing banter sih kena. Biar lagi mau biksu-biksu. Jurus mabuk lho. Biar kan. Mandarin. Sang balen-balennya. Dewa mabuk. Dewa mabuk. Dewa mabuk. Biar. Terus? Wakah. Eh malah yak-yakan. Ayo dok. Nggih. Kowe mau tak kongkon teko jam 11. Lah ya jam 11 to aku teko. Di sana itu diimbu di sana. Bahkan wis bumbu ati metu ngono. Diimbu di sana katanya dijemput Mama Lis. Jam 11 kok. Metu setengah siji. Lo. Ayo lagune ngopo? Penjenengan request apa Kang Mas? Lagune sing gedhe dawa. Burungan iki khusus kanggo siram. Lah pancal. Namung kurung. Kuwi jenenge gedhe rasa kok sok gedhe dawa. Diganti ta. Okay. Oh, apa ya lagune? Lagune Mbak. Gedhe dawa kuwi ngono teke Mas Munto. Bener iki. Gedhe dawa kurungan iki khusus kanggo sliramu.
Terus namung kurungan iki tinggo kowe. Terus, terus. Terus nanging ora kurungan iki kanggo wong liya. Nah, bersama Kurungan Production, oke? Okay. Ya iya, disponsori oleh Tisu Mei. Cek, apa kuwi kuwi apa? Obat kopis. Senengane ngono kuwi lho, Mas. Oh, jane ngene dek, nek aku lu diomongi. Lah terus apa, Mas? Hah? Kowe pengen ayu koyo Do Alfi kae to. Wajahi to glowing. Ya iya ta aku pengen ayu. Aku terus dikei resep. Koneng Indomaret. Cik lho. Aku dikongoneng Indomaret karo monyong. Lah terus? Nembung apa? Mas beli tisu magic. Kanggo apa? Kanggo ngusapi raiku. Lah mbok mari bareng mbok usapke raimu terus piye? Lah glowing malah gringingen. Arep ora gringingen piye to barang ojo. Sakjane apa to tisu magic ya, Mas? Mengkuai tak dudoi. Aku apa? Aing iki beneng ora salah paham, kabeh ben ora berpikiran yang jorok. Tisu magic itu adalah sebuah obat kuat dalam bentuk tisu. Oh, nggih. Aing biasa wong tuwa tisu magic iki apa tisu magic apa? Tisu magic iki tisu motor obat. Lah kok kowe ngomong tisu magic nggo ngusapi rai ben glowing. Brengose cepot. Mbak Alfi. Nggih. Ana gune ngopo? Oh iya. Tingkat suwarga regane murah. Suwarga nuno. Naraka katon.